Lah iki lho rek putra satriya Tugu Rejo iki ndene Maijen Sungkono iki. Iki lagi perform dulur-dulur. Perhatikno iki kerene ya lur. Banteng-bantenge lagi padha gayeng ngono lur. Ben sampean kabeh ya padha gayeng ngono lho lur. Ayo lur, sampean nyuwedhok kene wis padha jogetan wis. Lho iku lho, bulinan api sing dawa gede kaya ngono lur. Rodok ngado ya lur, kena sembur karo kanakane ya lumayan panas ngono lho lur. Aja mlebu kalangan lek wayang ngene lur, walaupun iki gak kalap, gurung kalap lur. Tapi apine semburane kaya ngono ya lumayan mawa lho iku lur. Nek kulit ya melepuh ya wis hati-hati lur ya. Padha gayeng kabeh nonton ning kene. Ayo lur wis sampean lanjutno sampean nikmati aja lali ngopi ya lur ya.